Ya digarap kesayangan. Spesial buat Pak Manten, Mas Manten. Selamat menempuh hidup baru. Oke, yuk. Spesial buat teman-teman Netan Panggung, joget bareng yuk bersama Krishna Musik Entertainment. Kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane wong nandang rindu DM di WA aku ora balesi opo sliramu wis lali janji suci ngendi kamu bisa sakno kurang ngemis neng atiku miris curiga rasane kowe wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang syukuran tresnaku kaya ngopo aku kan jogo tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang Krishna Musik Rizky Audio We Production spesial buat teman-teman dan Pak Manten. Iya Pat, ini lah. Ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang aku ora ngemis ning atiku miris aduh tresnaku
Wasih apa pesen GrabFood? Nimas kang tak tresnani di DM di WA kok ora balesi apa sliramu wis lali janji suci kasetyanmu wingi masuk do cahayu yul yo lo Just kurang ngemis neng atiku miris curiga rasane Yuli wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang Nimas sing tak tresnani kaya ngopo aku kan jaga tresnamu tak pasrahake mreng pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan aja samar wong ayu nek mesti jodoh ora bakal kurang dalan iya mas rakyat nang dalane menggok ronot menggok rene ya mas silakan duduk